Alhamdulillah oleh pesanan berbagai macam snack gawe acara yasinan ngono ki. Barno iki gak diproses penggaweane apem ngene iki. Barno ki lek wis mateng ngene iki apeme tak wadahi ndak mika-mika ngene iki. Pokoke formalitas kameramen wajib ketok. Nah iki aku ya iso lek mek madah-madahi ngene iki, tapi lek gawe ya iki beda untuk aku lho. Iki aku mek mido-mido ngene iki. Barno kuwi apeme lek wis mateng ndak mika mau dicur-curi apa ambek krim ngene iki. Krime adonane iki wajib rahasia. Pokoke resep rahasia aku lek tak cedhaki awakmu maleh ora sida pesen nek aku. Dadi iki makanan apem iki versi tradisional ngono lho cah, tapi digawe dadi modern ngono iki, digawe meses barang ngene iki. Barno iki enek brownies barang, brownies iki regane 2000. Dadi berbagai macam makanan iki regane mek 2000 tok til cah, 2000 rupiah. Barno iki enek risoles barang. Dadi risoles iki jerone enek kentang, barno uncelang ambek wortel ngono iki, terus ditepungi tepung apa iki jenenge lek cilik-cilik ngene iki. Panir apa iki aku lali ngene iki, pokoke jenenge ya pokoke digawe ngono kuwi. Barno kuwi digoreng ngene iki. Wajib digoreng sampai mateng ngono ki. Iki lek wis mateng ya ngene iki penampakane cah piye masuk ra. Murah-murah regane lek 2000 ngene iki murah to mesti. Baru kuwi ditesti rasane wah asli masuk Pak Eko. Ndang to cah awakmu pesen rene lho cah, iki lek pesene kene murah-murah pokoke 2000-an. Ndang to cah awakmu pesen rene lho, pokoke minimal order 100 pieces 2 macem sijine 2000-an wis to kalekke dhewe ndang cepet.